Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'du. Langsung saja kita mulai. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. La ilaha illallah al-Fatihah. Wa ila hadrati sultanil awliya sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu al-Fatihah. Wa ila hadrati sahibi hadzal maulid khususan Sayyidina Syekh Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzanji wa masyayikhihi wa masyayikhi wa usulihi wa Al-Fatihah. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa muallimina wa ustadina wa ustad ustadina khususan masyayikhina wa ahadil falah khususan Syekh Ahmad Jazuli Zajatinya Nabi Jazuli Syekh Ahmad Jazuli wa Syekh Ahmad Jazuli Syekh Ahmad Jazuli wa Sulaiman Mufran wa hadrati masyayikhina fi hadzal ma'had khususan Syekh Al-Fatihah. Al-Fatihah. أطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة بنت قريش الكعبة لانصدائها بالسيول الأضحية وتنازعوا في رفع الحجر الأسود فكل أراد رفعه ورجاه وعظم القيل والقال وتخلفوا على القتال وقوية العصبية ثم تداعوا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر إلى ذي رأي صائب وأنا فحكم بتحكيم أول داخل من باب السدنة الشيبية فكان النبي صلى الله عليه وسلم أول داخل فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبله ونرضاه فأخبروه بأنهم رضوا أن يكون صاحب الحكيم في هذا الملم ووليه فوضع الحجر في ثوب ثم أمران ترفع القبائل جميعا إلى مرتقى فرفعه إلى مقره من ركن هاتيك البنية ووضعه صلى الله عليه وسلم بيد الشريفة في موضعه الآن وبناه. عذر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. Atir kula aturi mangiaken Tuhan. Allahumma du Allah mangiaken qabrahu ing kesareane Kanjeng Nabi al-Karim kang mulya apa sapa Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi ya Karim mangiaken bi'arfin kelawan wanginan syadiyin kang banget wangine apa arfin bayani min salatin saking tambahi rahmat ta'zim wa taslimin lan tambahi rahmat keselamatan wa taslimin lan tambahi rahmat keselamatan. Walamma balaghah lan ing dalem semangsani tumeka sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tumeka khamsan ing umur 5 wa salasina lan 30 atau digabung khamsan wa salasina ing umur 35. Apani sanatan tauni, apani sanatan tauni banat banat jawab lama banat moko bangun banat moko bangun sapa Quraisyun, sapa Quraisyun kaum Quraisy. Banat moko bangun sapa Quraisyun kaum Quraisy bangun al-Ka'bah ing Ka'bah, bangun al-Ka'bah ing Ka'bah oleh bangun mau lin sidaiha, lin sidaiha krana rusai Ka'bah, krana rusai Ka'bah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, rusak bisuyuli sebab pira-pira banjir, sebab pira-pira banjir. Al-abtahiyati kang bangsa tanah abtah, kang bangsa tanah abtah apa suyul, kang bangsa tanah abtah apa suyul. Ketika Kanjeng Nabi beranjak umur 35 tahun, para kaum Quraisy membangun Ka'bah karena Ka'bah pada waktu itu rusak dikarenakan banjir, banjir bandang. Kemudian watanaza'u lan padha rebutan, watanaza'u lan padha rebutan sapa Quraisy, lan padha rebutan sapa Quraisy, rebutan fi raf'il hajari ing dalem ngangkat ing watu al aswadi kang ireng apa hajar, atau langsung saja fi raf'il hajaril aswadi ing dalem ngangkat ing hajar aswad. Fakulun moko utawi saben-saben suwiji ai min Quraisyin, ai min Quraisyin. Fakulun moko utawi saben-saben suwiji ai min Quraisyin iku arada ngarepaken, iku arada ngarepaken sapa kulun, iku arada ngarepaken sapa kulun, kulun minal Quraisy, iku arada ngarepaken sapa kulun minal Quraisy ngarepaken raf'ahu ing oleh ngluhuraken al hajaril aswad, raf'ahu ing oleh ngluhuraken al hajaril aswad. Warajahu, warajahu lan ngarep-ngarep sapa kulun, sapa kulun minal Quraisy ing raf'ahu. Warajahu lan ngarep-ngarep sapa kulun ing raf'ahu. Ketika ya Allah ya Rabbi ya Karim Ka'bah rusak, kaum Quraisy atau kabilah Quraisy, suku Quraisy membangun Ka'bah, di mana ketika mau membangun di antara para kaum Quraisy, suku Quraisy tersebut terjadi pertentangan. Jadi terjadi perbedaan pendapat di antara kaum Quraisy tersebut. Apa perbedaan pendapatnya? Yaitu di dalam pengangkatan Hajar Aswad. Ini mau ditaruh di mana Hajar Aswad ini? Mereka itu berebut pada berebut pendapat, namun antara satu dengan yang lainnya tidak mau dikalahkan. Fakullun arada raf'ahu wa rajahu. Masing-masing dari mereka itu berpendapat raf'ahu, ingin mengangkat batu aswad atau hajar aswad. Wa azuma al-qil wal qalah wa takhalafu 'alal qitali wa qawiyatil usbiyah. Dan ketika terjadi perselisihan pendapat tersebut, itu semakin ya Allah ya Rabbi ya Karim, semakin panas ya. Hampir saja terjadi peperangan. Wa takhalafu 'alal qital wa qawiyat al-usbiyah. Usbiyah ini kalau di kamus diartikan apa ya? Terjadi fanatisme suku. Jadi nggak bisa kalau menurut apa keyakinan saya ini harus seperti ini ya. Jadi padha ngunggulni pendapati dhewe-dhewe. Wa azumah lan agung, wa azumah lan agung apa alkilu para padu. Terjadi perdebatan. Apa alkilu para padu wal qalu tegese para padu. Lek ning kamus alkil wal qal ini sama. Jadi ma yaquluhun nas, artinya sesuatu yang diucapkan oleh manusia. Jadi ma yaquluhun nas, al-qal wal qil. Artinya kalau di kamus itu omongannya desas-desus. Jadi pokoknya asal jeblak, asal metu. Jadi saking emosi ini mungkin saking emosi ini salah satu daripada kabilah Quraisy itu berpendapat pokoknya kudu ini, nah, pokoknya kudu ini. Sing siji kudu ini. Nah, nggak bisa, apa namanya, pendapatnya itu disatukan karena sudah fanatik di antara suku satu dengan suku yang lainnya. Tsumma tada'au maka nuli dadi kumpul. Tsumma tada'au maka nuli dadi kumpul sapa kullun minal Quraisy. Tsumma tada'au maka nuli dadi kumpul sapa kullun minal Quraisy, dadi kumpul ilal insofi maring pengadilan. Ilal insofi maring pengadilan, wa fawwadu lan masrahaken sapa kullun minal Quraisy, masrahaken al amroh ing perkarani raf'i, ing perkarani raf'i, masalah pengangkatan Hajar Aswad. Wa fawwadu lan masrahaken sapa kullun minal Quraisy al amro ing perkarani raf'i, masrahaken ila dzi ra'yi shaibin maring wong kang anduweni pendapat kang bener atau satu-satu aja yang pas, ila dzi ra'yin maring wong kang anduweni pendapat shaibin kang bener sapa dzi ra'yin, kang bener sapa dzi ra'yin, ila dzi ra'yin maring wong kang anduweni pendapat shaibin kang bener sapa dzi ra'yin. Wa anahu lan alon-alon, wa anahu ya Allah ya Rabbi ya Karim lan alon-alon sapa dzi ra'yin ing al-amr. Kemudian nah, setelah berseteru lama, kabilah Quraisy tersebut tidak ada yang bisa menyatukan di antara pendapat mereka. Kemudian mereka itu mengajak ilal insaf, mengajak ke pengadilan agar supaya bisa dimenangkan salah satu. Wa fawwadu al amr ila dzi ra'i saibin, ila dzi ra'i saibin, atau dibaca satu-satu ila dzi ra'yin saibin bisa. Wa ana, mereka akhirnya memasrahkan pada orang yang mempunyai pendapat yang benar, dipasrahkan ke hakim. Akhirnya apa? Hakim memutuskan fahakama maka ngukumi sapa dzi ra'i saib, sapa dzi ra'i saib atau dzi ra'yin saibin bisa. Fahakama maka ngukumi sapa dzi ra'yin saib, ngukumi bitahkimi awwali dakhilin, ngukumi bitahkimi awwali dakhilin kelawan jaluk hukum ing kawitani wong kang mlebu, kelawan jaluk hukum ing kawitani wong kang mlebu, kelawan jaluk hukum ing kawitani wong kang mlebu, mlebu mimbabis sadanati, mlebu mimbabis sadanati saking lawangi juru ladeni Ka'bah, saking lawangi juru ladeni Ka'bah, saking lawangi juru ladeni Ka'bah. Asyaibiyati kang bangsa tedhak turuni Syaibah, Asyaibiyati kang bangsa tedhak turunani Syaibah sapa sadana, sapa sadana. Akhirnya hakim tersebut memutuskan, oh ya kalau gini saya putuskan nanti di antara kalian kaum Quraisy nanti akan berhak mengambil keputusan. Fahakama bitahkimi awwali dakhilin mim babis sadanati. Siapa di antara kalian yang nantinya pertama kali memasuki pintu juru kuncinya Ka'bah. Jadi memasuki pertama kali dari alur juru kunci Ka'bah. Dia berhak memutusi di dalam perkara pengangkatan Hajar Aswad. Lalu akhirnya fakana maka ono sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana iku awwala dakhilin kawitane wong kang mlebu. Ana iku awwala dakhilin kawitane wong kang mlebu. Faqalu muka ngucap, faqalu muka ngucap sapa kullun minal Quraisy. Faqalu muka ngucap sapa kullun minal Quraisy, ngucap hadza al aminu ing pengucap hadza al amin. Hadza utawi ikilah Kanjeng Nabi. Hadza utawi ikilah an nabi atau Kanjeng Nabi iku al aminu wong kang den percaya. Iku al aminu wong kang den percaya. Wa kulluna utawi sekabehane kita, wa kulluna utawi sekabehane kita iku nakbaluhu ya Allah ya Rabbi ya Karim ngangkat. Sek. Iku nakbaluhu nerimo, iku nakbaluhu nerimo sapa kita. Iku nakbaluhu nerimo sapa kita ing hadza ta ing Kanjeng Nabi. Iku nakbaluhu nerimo sapa kita ing hadza wa nardahu lan ridho sapa kita ing hadza. Wa nardahu lan ridho sapa kita ing hadza. Fa akbaruhu mukawih khabar. Fa akbaruhu mukawih khabar sapa kullun minal Quraisy. Sapa kullun minal Quraisy ing Kanjeng Nabi. Mukawih khabar sapa kullun minal Quraisy ing Kanjeng Nabi bi annahum kelawan sak temene kullun minal Quraisy. Bi annahum kelawan sak temene kullun minal Quraisy iku radu ridho sapa kullun minal Quraisy ing Kanjeng Nabi. Iku radu ridho sapa kullun minal Quraisy ing Kanjeng Nabi. Ridho ayyakuna ing yen ta ana sapa Kanjeng Nabi. Ayyakuna ing yen ta ana sapa Kanjeng Nabi ana iku sahibal hukmi wong kang anduweni hukum. Ana iku sahibal hukmi wong kang anduweni hukum. Fi hadzal mulimi ridho mau fi hadzal mulimi ing dalem ikilah barang kang anyar teko. Fi hadzal mulimi ing dalem ikilah barang kang anyar teko. Wa waliya lan nguasani hukum sapa Kanjeng Nabi. Lan nguasani hukum ya Allah ing Kanjeng Nabi ing hadzal mulim. Wa waliya lan nguasani hukum sapa Kanjeng Nabi ing hadzal mulim. Ing hadzal mulim. Setelah hakim tersebut memberikan arahan siapa nanti yang pertama kali memasuki pintu juru kunci Ka'bah, maka dia berhak di dalam memutusi masalah pengangkatan Hajar Aswad. Lalu akhirnya tiba-tiba yang datang pertama kali setelah putusan hakim tersebut adalah baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini beliau masih belum diangkat menjadi nabi. Umur berapa kemarin? Masih umur 35 tahun. Setelah muncul Kanjeng Nabi, muncul dari pintu Ka'bah tersebut, faqalu hadzal amin. Kemudian mereka itu mengatakan hadzal amin, al amin, al amin, al amin. Bukan amin Madura. Al amin. Hadza al amin. Wah, ini adalah orang yang terpercaya. Orang yang terpercaya. Al amin. Hadza al amin. Ini orang yang terpercaya. Wa kulluna naqbaluhu wa narda fa akbaruhu bi annahum radu. Kita semua kaum Quraisy menerima dengan orang ini dan juga ridho dengan orang ini. Jadi kita rela kalau dihakimi atau diputusi oleh Muhammad. Setelah itu fa akhbaruhu bi annahum raduhu ayyakuna sahibal hukmi fi hadzal mulim wa waliyahu. Kemudian kaum Quraisy itu bercerita ke Kanjeng Nabi, ini tadi di antara kita itu pada berebut pendapat, terjadi pertentangan pendapat. Kemudian akhirnya apa? Kita sepakat bahwasanya yang menghukumi di dalam masalah perselisihan ini adalah sampean. Karena diceritakan dari awal fi hadzal mulim wa waliyahu. Karena sampean ini termasuk orang yang menguasai di dalam hukum. Kemudian setelah itu fawada'ah moko ya Allah ya Rabbi ya Karim, fawada'ah moko nyelehaken sapa Kanjeng Nabi. Moko nyelehaken sapa Kanjeng Nabi, nyelehaken al hajar ing mengkunu Hajar Aswad, alnya alil ahadil dukur ing mengkunu Hajar Aswad. Nyilihaken fi thawbin ing dalam dodot, fi thawbin ing dalam dodot. Summa amarah moko nuli perintah sapa Kanjeng Nabi. Summa amarah moko nuli perintah sapa Kanjeng Nabi perintah antar fa'u yen to ngangkat ing hajar. Antar fa'u yen to ngangkat ing hajar. Sapa sing ngangkat al-qabailu pira-pira kabilah. Sapa al-qabailu pira-pira kabilah jami'an hale sekabehane qabail. Jami'an hale sekabehane qabail ila murtaqahu maring gon munggahi hajar. Tumeka maring gon munggahi hajar. Ila murtaqahu tumeka maring gon munggahi hajar. Farafa'u moko nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi ing hajar. Moko nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi ing hajar. Ngangkat ila maqarri maring gon tetep ya hajar. Ngangkat ila maqarri maring gon tetep ya hajar. Min rukni hatikal baniyati saking pucukane ikilah Ka'bah kang den bangun. Saking pucukane ikilah Ka'bah kang den bangun. Saking pucukane ikilah Ka'bah kang den bangun. Setelah dibilangi oleh kabilah Quraisy, oh ini tadi terjadi perbedaan pendapat. Lalu akhirnya kita sepakat bahwasanya orang yang berhak menghukumi di dalam masalah ini adalah engkau Muhammad. Kemudian Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wadu al-hajar fi thawbin, meletakkan hajar aswad itu di pakaiannya. Kemudian Kanjeng Nabi memerintahkan untuk mengangkat hajar aswad tersebut diangkat secara bersama-sama. Jadi tidak membedakan suku A dan suku B. Ini diangkat bareng-bareng. Diangkat kemana? Ila murtaqahu, maring gon tetepi gon munggahi hajar aswad. Diangkat ya Allah ya Rabbi ya Karim menuju ke arah naiknya hajar aswad. Kemudian farafa'uhu ila maqarri. Kemudian Kanjeng Nabi mengangkat menuju pada tempat tetapnya hajar aswad, yakni daripada pucuknya Ka'bah yang dibangun sampai saat ini. Wa wada'ahu lan nyelihaken sapa Kanjeng Nabi ing hajar. Wa wada'ahu lan nyelihaken sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing hajar aswad. Nyelihaken biyadi kelawan astane Kanjeng Nabi asyarifati kang mulya apa yat. Asyarifati kang mulya apa yat nyelihaken fi maudhi'ihi dalam panggonane hajar. Dalam panggonane hajar al-ana ing dalam saiki. Al-ana ing dalam saiki wa banahulan ya Allah ya Rabbi ya Karim jenengaken sapa Kanjeng Nabi ing hajar lan jenengaken sapa Kanjeng Nabi ing hajar lan jenengaken sapa Kanjeng Nabi ing hajar. Jadi setelah diangkat bersama-sama kemudian Kanjeng Nabi mengangkat lagi terus ditaruh di tempatnya hajar aswad sebagaimana asalnya sampai mana peletakan tersebut itu terjadi sampai sekarang. Jadi hajar aswad yang ada di Mekah itu adalah peletakan yang diletakkan oleh Kanjeng Nabi. Atirillahumma qabrahul karim bi arfin syadim min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.